warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Sanggar Cemara saged marak sowan malih atur panglipur kunjuk dumateng sedaya warga masyarakat Jonggrangan wonten adicara bersih desa lan ugi bersih sendang Simbarjaya. Sinartan para kadang Sanggar Cemara ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Hari marak sowan Sinengguyung Widawati cacah wonten setunggal kalih 3 sekawan lan ugi wonten bintang tamu wonten Kak April lan ugi Kak Mimin. Bintang tamu nih sik li dijaluk kok ora pambuka sik. Oke siap, biasanya kan ngoten. Sinartan para kadang Sanggar Cemara setunggal boga sawiji samangke nuhuni pamundhut saking sagunging para lenggah sagunging warga masyarakat Jonggrangan. Iki Widawati sik berarti. Oke siap, pambuka lumantar para kadang Sanggar Cemara wonten iki sapa telur dhewe iki? Oh ya ratek ketok tuwa dhewe masalah kok ya enak. Ya, Mbak Puni, jumeneng kalian niki pesinden saking Arab. Mbak Umi ya. Lan ugi Mbak Nina iki ya ngoten. Ora rasa kunai. Kena men dhewe Mas. Ya Mbak Puni, Mbak Umi lan ugi Mbak Nina Nagata. Nah, iki Kak Apri, Kak Imin, sisan yo kene. Lah. Wah, ya Allah luar biasa. Ya, wah tuwek dhewe lor dhewe no malah. Ya. Nah, gini. Ya Allah. Kakak bisa. Awas. Ya. Iya. Itu Anda. Lah, ini ya. Setenggalangan pambuka lumantar para kadang Sanggar Cemara. Bali eling nalika iku sapi rasane wantu pilutu rambut terus eling kancane Sawan Samara yen telan rame-rame Buyar rukun sarang hati Mas gelang alit aliani Sakulit tanggo-tanggo aliki Rasa sakimpi durung tutup lagi Rasa kangen wis bisa lagi Rasa sakimpi durung tutup lagi Rasa kangen wis bisa lagi Matur sembah nuwun sampun kapiyarsa salam pambuka. Kak Ami, Kak Mimin, Kak Apri mau kemana? Yang ditunggu-tunggu warga masyarakat Jonggrangan ki jenengan ge. Ayo kene. Oke. Lainnya duduk. Iki sing nom-nom sik. Lah jara kandhane Ngapa? sing dinanti-nanti warga Jonggrangan iki gur Kak Apri karo Kak Mimin. Lho. Sinden sing durung tau gepok senggol karo wong lanang. Leres. Sapa? Aku to. Durung tau gepok karo wong lanang. Lah, Ada mundur-mundur, ada maju. Lah piye? Lah ya ben ketok. Nah, ya Allah. Loh ya Ira. Injih Ibu, injih. Siap nggih, ada baca nggih. ada bacanya ini ada doa-doa Iya. biar kamu sadar. Rasanya. Bisa masuk pertama mau saya Masuk pertama. Dari catering aneka rasa Mbak Hartini ya. Mbak Hartini, Kampung di aneka monggo. rasa ya. Minta doa rezeki lancar sehat barokah amin. Allah amin. Paring bebinga 150.000 rupiah. Anjir. Lagune derek, lagune derek. Lan ugi niki Ngapa kok nangis?
Iki tulisan ning cek dokter ketok. Dari Bu Sawitri. Straten Belang Wetan. Minta doa restu semoga keluarga anak cucu di Sini. sini di apa iki? Diberi ya. Ora, iki es kok. Di sini. Di sini iki Disayangi Gusti Allah. Maringi sehat rezeki rezeki ingkang ingkang kathah. kathah. Amin. Lagu merah Jambu. jambu. Oke, siap. Mbah Uti mau ngersak Bu Sawitri ngersake lagu Merah jambu. Dek. Duk. Paring babi ngah 50.000. Ayo, siap. Oke, Pokoknya iki diwaca sisan ya. diwaca sisan. Mereka saking Bulegi. Bulegi. Nggih, bulegi. Matur sembah nuwun, Mbak Siap, Legi. nggih. Sehat panjang yuswa rezekinipun lancar. Amin, Bu. amin ya Allah. Amin. Saya melimpah pesenanipun. Amin, amin, amin. Tasnya wonten kakak. Masih Oke. dari Mbak Jeki Bubur Narendra Bubur Sunggingan. Narendra. Heeh. Nyuwun tembang ninggal katresnan mugi diparingi sehat panjang umur, lancar rezekinya amin ya Allah. Amin. Oh, panyunan kabeh ya nak. Pandungo kebencian. Iya. 10.000 matur Amin sembah amin. nuwun. Saking keluarga Bapak Sumarno mohon doa selalu diberi kesehatan. Amin. Amin. Minta lagu satu podang kuning. Ayo, Matur Jin. sembah Matur nuwunnya sembah ki dibuka nuwun. pira. Setunggal atus. Wah, Ya, berkah alhamdulillah, barokah. berkah barokah, Kak. Catatan aja ilang Amin. kok menang kono lagu sing apa jenenge urung dicaosi. Heeh. Ya, ngatarakan wilujeng siang Bapak Ibu. Segang siang Bu. Nah, panggih malih kalian kula Princess Aprilia dan juga Mbak Sukimin. Lah piye? Kak Imin lho. Apri dadi Aprilia. Heeh. Nek Sukimin dadine ya Mbak Kiki. Loh, Mbak Kiki. Kiki. Suki dadi diambile Kiki nek engko Oh. Mbak Suki ndarani wong Jepang Mbak Kiki. Mbak Kiki. Dan ada juga teman saya Bapak Ibu. Heeh. Ini Mas Ribut Wojo Pangarso. Kok jenenge apa? Wojo Pangarso Ribut Wojo Pangarso. Ribut ki ras ngarani jenenge. Heeh. Wojo ki Untu. Pangarso Maju. Oh. Oh. Maanyi. Nah, Oh, keran ngelokke merongos ngono kok. Mula bojone kok gur kuat 3 tahun lho. Dadal duel dadi. lah kecokot gak ya? Iki ki untu apa garu? Ya, Mbak Apri, Mbak Mimin, sowan warga masyarakat Jonggrangan. Jonggrangan maliginipun menika bersih sendang. Bersih sendang Simbar Joyo, lan ugi bersih desa warga Jonggrangan. Nggih. Mugi sak pangkeripun sonten punika sedaya warga tansah manggih arah wilujeng. Amin. Tinebena godolan rencana. Amin. Pinaringan gangsal lantaran bungpati rezeki kang berkah lan barokah. Matur sembah nuwun dumateng para sedaya panitia. Pak Markus kalian Bapak garwa. Markus. Nggih, sapus ketemu Gubo kula sembah nuwun, Pak. Iji sembah nuwun. Ki diaturke pamundutane Pamundutane wau. sing akeh banget. Podang kuning ngono. Podang kuning sik ya. Ya, mangga. Bawara. Monggo penyanyi senyum ya Senyum, ya, senyum, senyum senyum. ya. Nah. Ayo kalau masalah cantik atau tidak itu relatif, yang penting murah senyum guyu lah. Sodako sing rasa kulaan mesem guyu loh. Esem guyu. Nadyan wujuh temung peksi peksi ki apa? Manuk. Manuk kok terus ngono. Aku ran duwe kok. Ran duwe. Niki namung kutil. Petek lining berantah. Mas Ribut ibu-ibu saya lenggah kene iki Apri ayu banget ya ning nek pamekon milih mantu tetep milih Mimin Wah. ngono. Lire piye? Lah ayu nek gur adol ayune nek Mimin kae ora patek ayu njaga kehormatan ya tetep.
Ya pilih sing rapate ayu son jaga kehormatan, jaga benjine Ya pilih bojo. kono no. No, jadi mara Lah, kok pilih kene? tuwa. Lah kan kono iso terampil duduk sumur, benake gendeng, ngarit. Nih gur ngentekke sertifikat gur jajan check out Shopee. Lho apa? Bojone direwangi buruh laden tukang, boyoke dhek-dhek sing wedok check out Shopee. Lho selayaknya wanita kok. Halus manis nang semake. Ayo busuk. Iya kok. Mbak Busuk Kiki, iki Mbak Kiki kok busuk. Busuk iki Imin. batang ya busuk. Mbak Kiki. Mbak Kiki. Oke, sinan-sinan kalau panggil aku sekarang kompak. Mbak Kiki. 1, 2, 3. Disekseni warga Jonggrangan. Jenengku Mbak Kiki. Mbak Kiki disekseni warga Jograngan ya Kapri. Mbak Kiki. Kiki ra nganggo K, mosok dadi Kikik. Kikik ki anak kirik kok. Yo. Masa wengganku. Kayak ngono kuwi Mbak Kiki. Mbak Kiki. Apa kabotan jeneng ya? Apa Mbak Kiki suaranya kayak suaramu mau ya? Masa wengganku. Ana goleki. Delokan kala menjinge. Engko nek kantek kaumku, Kaum apa? Mbak Judit ki kan le ajar ngemsi ya karo aku. Wah. Nek dekne ra lilo letinge di sakiti. Lah kowe iki jare bintang tamu. Kok talenan rapi ya? Bora Mbak Kiki. Mbak Kiki kok talenan rapi ya? Ra masuk. Mbak Kiki kok talenan rapi. Anu tak darutan akar pun jadi kok apa yang bisa digunake. Tidak cuma harus membeli gitu Bu. Tipe orang kabeh kudu membeli. Oh, duitnya kena nggo tuku beras, kena nggo nyangoni sekolah anak. Loh. Yo. Wes, Kok guru wes? golek isi podang pita. Kalah telek. Iki aku ya salam-salam ya, Le. Kanggo sapa, Buat Nak? ibu guruku tercinta Bu Yayu. Bu Yayu. Yayu. Iya, Bu guru Yayu, SMK. niki Apri sing kanggo kathok cendak nika lho, Bu. Sing jaman den dereng duwe susu. Niki kula Priyantowi Bisono nika lho, Bu. Oh, alah. Tiba bunga hingga tiku nyanding bisa dadi tambah. Langsung seragenan deh ya, Lek. Seragenan. Langsung Siap. ayo, Bel. Ayo Bel, Blangnya, gawe. Bel. Blang. Iya. MPK Mas Bahlil kan buah apa yang paling manis? Bahlil nambah ganteng aja. My little bolu ketan. Nayo. MPK Mas Bahlil ganteng buah apa yang paling manis?
berbekat mulune tanggo. Hei, Pri, Apa? ra mesake wong tuwa. Lah ngapa ta? Kowe juga nompeng kene asam urat. jadi Deprak. kowe jadi kanca apa company? Lah ngapa ta? Agak mbok gawe pisan nek awakku wis tok. Dadi yo Pak Rodi kerja, Rodi yo. Mbok yo kosek nganti tekan jam 8 bengi iki energinya aja dipus di awal. Loh, ngono kuwi kan kudu sing semangat to. Pemanasan, warming up. Aku ki senamku misalnya senam hamil lho beda. Jepit tahan, jepit Oh, tahan. keseron. Beda. Keseron le. Bil, keseron leh mengendang. Keseron le senam hamil. Oh, Sikile bayine metu. Utuh. Iki ngono abrakku dhewe. Kok bayi. Mula sikil kok merenges sak. Bayi kok rewel ae. Setunggal mboko sawiji pamundutan dipun caosi. Iki mau podang kuning. Lan ugi tasih kathah sangat Merah jambu. Merah jambu. Kak Kempit juga hadir, matur thank you. Iya, dan juga ada bosnya Bos kita. Bintang Jaya Abadi. Siap, Pak matur. Andi dan Bos Palupi. Bos Iya. Palupi. Kapan Di sini kapan yo ngejap awake? Kowe ra kanggo kono MC nek ra kempet ora. Lah iya. Penyanyi iki yo sing her. ora sing lemu-lemu. Lemu-lemu. Langsing siset kaya aku ya ra kanggo. Wah, berarti nek ketuan kaya celenge puni ya ora kanggo. Oke. Sehat-sehat Mas Palupi. Setunggal mboko sawiji pamundutan dipun caosi ki mau isih enten pamundutan merah jambu. Merah jambune ya rada engko sik. Rada Kok engko sik. sing anu malu sing laras-laras. Sing kan lawas-lawas oke. ae. Oke, iki. Kira ngersake lagu mengmari bebingah. Podang kuning Wes, sampun. wes, ah, Bu Sawitri mau ngersake merah jambu ya. Heeh. Merah jambu. Lagi Ninggal ninggal katresnan. Enggak Kating, Mbak. katresnan. Mbak Ceki bubur Narendra. Oke, pilihan sing ora tau masak, Sing ora tau masak. sing bendina apa kuwi ngetril Heeh. karo sing kulate buket. Lah Karo pilihan. karo wong lenang nganyap. Lah karo mertua mamah ya sing pilihan sing ndi? Ayo. Mbak Nina Mae Saroh. Nah, Oh. oh, sing sik ya. Sing ora tau masak. Ora tau masak. Heeh. Heeh. Ayo. Ayo Nin, kene Nin. Pesindan karo hutak. Spotnya Mas, ndak ada sindian ucul. Anu wae, cepat ya, Lek. Cepat. Saya mau tamasya berkeliling kereta tak berkuda. Becak tolong bawa saya duduk sendiri sambil mendekat kaki melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becakku lari, kereta tak berhenti. Becak, jalan hati-hati. Ini kita hadirkan penyanyi yang masih perawan Iya. 20 tahun yang lalu. Iya. Ribut ya apa mergo pengaruh untu ya? Lah apa? Lah wong nyanyi becak, Heeh. becak kok dadi picak, piye to? Becak, jalan hati-hati. Becak, Lah iya. jalan hati-hati. Apa kesangkut untu nek omong aku ya ngono. Besak. Dibenake sih, Kek. Ribut ki ora mlongot. Apa? Tapi gingsul. Gingsul. Gingsul ning kabeh. Iki le diarani untu kesel ya ngene iki. Kau tuh kesel. Ah slonjor kabeh. Tahu salat nang musala ngono kita pas anu apa kuwi pas sujud ngono kuwi apa sajadahe katut kok. Ngono. Mah dikira reok Ponorogo. Lho. Saking lincipe. Saking lincipe. Ayo sing pamundutane ninggal Pamundutane ninggal katresnan. Yuk. Yo Bil. Kamu harus kerja keras, kerja yang rajin. Karena cekot sopimu ya ora tau leren. Iya. Karena kamu juga sudah adol kiri. Wanita itu
memang tugasnya tidak mencari nafkah. Iya. Tugas mencari nafkah adalah laki-laki. Termasuk Iya. kowe. Oh iya iya. Tapi Ya kowe barang kowe kok. Iya. tapi seandainya wong wedok ki iso golek pangan dhewe iso eker-eker, dia itu sangat bahagia karena apa? Ora dipaidon darani ngentek-entekke duit. Lho, arep ngekeki ponakan rasa ngatung, Rungokno, wedak rasa Bud. ngatung, arep Rungokno. ngekeki wong tua rasa ngatung wong lanang. Lah, rungono. Oh. Bojoku wong nrimo kok. Lah, Tak jak jagongan barangnya meneng ae. almarhum Bud. Lah pun meninggal kok garwane lah nggih. Muga-muga garwane tok swargane Allah Subhanahu wa Amin, taala amin, ya amin, kali amin, tak amin, bagus. Diparingi Rama Tayub sik ya. Lah, irama tayupan sik. Sasarangan Sanggara Cemara. Pimpinan Mas Pimpinanipun Harita Noyo. Lho kok ukuran pecis karo ukuran topine kok iso berubah. Slogane nggo pemimpine Apa? ireng, kowe ireng. Kowe iki ora ireng. Mbak sesuk suntik putih Pak apa nganggo lotion sing rada Aja biyen? malah kelawung kok. Mangga tayupan sih.
menawi para umat muslim nindakaken salat asar kasih gek sawetawis wekdal nyebar godhongkara sabar sawetara. Monggo Amin. jajan rumiyin UMKM dipun larisi, monggo jajan rumiyin Mas jajan Kempit. rumiyin. Bu Yayu nggih. Mas Kempet sini. Iki mau lagune urung tutuk ya? Nggih, Heeh, dianggap tutuk apa ora? Ora no, nek dianggap tutuk mosok ndek utang. Heeh. Ning sadurunge dilajengaken. Ya. Nah iki enek pamundutan kathah sanget. Diwaca sik perkara Heeh. kene nyaosi giliran. Niki pas saking anaknya almarhum Pak Wandiman. Mandimin, Pak Wandimin. Mugi diparingi kesehatan. Amin. Ya, anak. Lan ugi dari Bapak Sugimin Nggih, Jograngan baru. Pak Sugimin minta lagu ke Pak Sugimin. minta lagu Sesideman dari dan minta doakan semoga semua Keluarga sehat. selalu sehat. Amin, amin, ya Allah. Ini dari kelompok bermain dan TK Kinasih yang ada di sebelah panggung iki. Di sini. Mohon doanya dalam penerimaan siswa baru tahun ajaran 2006-2007 mugi pinaringan lancar. Amin. Gusti berkahi. Lagu balonku ada 5 versi koplo. Balonku ada 5 versi koplo. Paling babinga 100.000. Aje. Ini dari BUMDes Jonggrangan Jaya Ah. melayani jasa bayar PBB, PLN dan listrik. Ketahanan pangan, budidaya jamur tiram dan penggembukan Kambing. penggemukan kambing. Kantornya di samping SD Jonggrangan 2. Minta lagu Stasiun Tugu. Oke. Ya. Jasa bayar PBB dan PLN. Nek bayar listrik tempun di Mbak. Tem PLN. Teng PLN. Lah Kok jadi Teng kok PLN. tambah umur ki ya beda. Iya. Nah ini bisa bayarnya di BUMDes Jonggrangan Ah, Jaya. Iya. Berarti teng Bumdes mboten tempun di Mbak. Kan dilomprok amen ketok bosok. Paring babinga 250.000 Rupiah. Berkah kagem Oke, siap. kagem BUMDes Amin. Jonggrangan Jaya. Nggih. Dari catering Buwin dan Farans Bakery. Loh, iki catering Buwin. Ngersake. Jadi nek ibu-ibu sindan sing ra tau masak, Ra tau masak. Apa jenenge mundut sayur matang ning ndek Buwin. Rungokno, Berarti- barang kuwi. Kan bojoku ning Papua terus aku ya ora kok bermasak ora kepangan ya iso catering Ning ya. Papua ya nunggu lek kote kanggo kowe. Niki semakin sehat, kuat dan bakal untuk catering Buwin dan Franz Bakery. Amin. Lagunya Jogja Istimewa dan tak upayake. Aji. Paling babinga 250.000 rupiah. Oke, matur sembah Yeay. nuwun. Berkah barokah. Tak upaya iki apa? Tak upayake panyuwunmu. Tak usah kuwi ketok slendro kuwi, slendro. Ditutuk sik ninggalkan mesnane. Ya dientekke sik mau. Aja ninggal kokoh. Nah, ayo ninggal kokoh. Ayo Nina. Yo, Soale mes- oh lah, Kapri. Presidenmu asam uratmu. Ayo kene. Mas gendong. Kok kene Pak Kirek kok yo. Nek sinden ki aja mangan sing daran sing peliket. Nah, Iket. ruwake kuwi. Jadi pesinden nek sasi Surodo bengi wayangan awan campur sari aja dahar sing peliket. Likat. Contohnya sing peliket kuwi apa? Contohnya jangan Jepang kan ono tlutuhe peliket. Iya. Peliket. Nongko kae ono tlutuhe peliket. Peliket. Jadi saus sayur-sayur yang tidak ada getahnya. Getahnya. Pikiranmu kok sing tekan ngendi-endi? Wis ra mudeng. Apa sayang? Oh iya. Saking Pak Hartanto. Endak apa? Ndak. Ndok. Aku wedi. Kaya kowe penyanyi duwe endek. Aku lah wedi nek ngomong endek. Nyun lagu pupu sing nelongso. Siap, nggih. Paling bebunga 100.000. Ayo Mbak Nina. Ndak. Nangis sakjroning
Ngapa? Bu rame naik. Nadai bokongmu. Iki lho Bu iki lho. Lah karo itu ampas lho Bu. Apa ya wong Jawa tok? Lho nek gigol jare. Aku jane izin lho. Lah apa? Lah ketunggon guruku ki. Lah endi? Lah kok dareki dhisik ra nggugu kendikane Bu Guru. Ora Bu, nyen ampun merasa bersalah, penyanyi pun didik Apri pun sae Pun sae. Pancen bocah sing merosa sing mulang sarak. Lah. Jangan merasa berdosa, santai mawon, Bu. Nggih menika hasil didikane Bu Yayu. Ibu, pokoke jenengan pun merasa Bu bersalah. Yayu ngajari kecantikan, Nah. ngajari apa-apa kok. Gures sing kayak Bu Yayu perhotelan boga. oh boga. Lah kok dadine kok ngene ya? Bu Yayu iki perhotelan. Mula kok iki sabane hotel. Hotel ora nggone elek. Ora nggone elek. Nggo transit kok. Nah iya. Nggo transit 3 jam. Apa jenenge Kak? Customer Satisfaction, kepuasan pelanggan ini nomor 1. Bu nangis ya lho. Bu ampun grantes lho Bu, saestu mboten lepatin jenengan. Aku terasa hina ngono ya. Ayo Mbak Nina. Aja lali bapak. Hei, hei, hei. Hei, ayo. Nanti saeleng. Hei, ha. Lo, lo, lo. Semua Mbak. Mas Angga.